kae jadi lani manunggal tri sejati kae jadi lani manunggal tri sejati bagus bagus penari de sikra sikra kerane tansa kumya irama. Oh, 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 oh.
oh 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 Hey, thank you.
Kau tak mau, bila lelaki saya tua.
Kuprici en banyu kali anambani kekesekati keteng pikire kali seran dungo Oh,
Thank you.
yen opo dadi bocah yen urip golek duwe Pun
kakak pamit balastro. Ayo kiri ero celeke bodes. Yo kasih jalan yo. Banyune dileke Mas, banyune pengairan. Ya, ya. Pengairan. Monggo, adik-adik ingkang terak Blumbang Celeng kula ngriyati mundur. 3 meter. Kemari, ayo kita lari. Aku punya anjing kecil, ku beri nama ini. Dia senang bernyanyi-nyanyi sambil menari-nari. Hey, kemari, ayo lari-lari. Hey, kemari. Aku punya anjing kecil, ku beri nama Heli. Dia senang berlari-lari sambil bermain-main. Heli, kemari, ayo lari-lari. Heli, kemari, ayo lari-lari. Yuk. Bondes. Yuk, panjune mas, yuk. Hare. Kok. Erik. Yuk. Oh yeah.
Eman-eman rasu anipun yang baju celek dari para ikram para yawet pop gelap banyak belum pop yuk caranya yuk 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 iya jelat sore jelat rame gitu ya tapi kayak bareng nasi kotak kurang kok ya aduh jen mulanya rakukan kokok mulut kokoknya dilongi derek guru nah iya yuk aku wajib lu kita ngasporo iya ayo kok ayo pokoknya padamu lho. Menas.
sedihannya disawar ya arep lho ini. Wis panas sakit mau. Karo jaluk lagu ya oleh. Aku tresno karo kowe. Apa iya tegane atimu saya gawe lara iku ra prayoga. Apa iya? Apa iya? Kurang nek tresno, kudu wedhani, lunge asmara. Padha gak sesat. Sak ayo Mas Gunjo. Hepan, hepan. Ayo Mbak Eli. Eli. Ayo nyelek wae padha. Oh apa? Nyelek kita malah profit ini. Awak kuwes pasti. A1 vali. Lu golek wae iki ketae. Tok ketok, aku mbok disawer. Cahayu ta ati-ati, cepet sapaya wae. Aku tresno karo kowe. Apa iya? Apa iya? Tegane atimu Mas Kuncup piye? Saya gawe lara. Kurap rayu ko, aku ora bakal mundur, aku ora bakal layu. Keturung nadek siramu. Apa iya? Apa iya? Masih jalur rindu kasih mengu saya ngerti ngai Mbak Yumu ya itu agar ada lemak ya rapo ada pokoknya ada beres ada lemak plastik lemak kloso orang tenang ada lagi ha? Oh ya kendang jaipoknya kan ceroknya mas ngermonitor kendang jaipoknya kan junjung ben dijunjung ini soleh ini soleh kendangnya kan ngangkat iya iya tak jaipongnya rumpuni mas apa mas? Iya lak ngono badur pokoknya tetap bagai oh iya yuk musik pokoknya tindak ke dewi mas Kuncup. Nah, ada angkat dhewe ra apa pendekar kok. Ha iya. Sesuai request dono-dono dhewe. Mbok baline iku. Ayo kuwi sing do dibarengi kuwi. Iya, wis sing yo Mas yo.
aku sih yes aja. Buri nyaut. Buri. Buri piye? Buri ra gelem kalah ta? Hooi. Kene Mas pindah kene. Aku tak melu metu celeng-celeng kene. Piye Mas Dok? Oleh urung. Wes oleh. Wes oleh. Oleh siji. Yuk. Hah? Sing endi, Mas? Ayo. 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 Yo kidulke yo. Badur, badur. Ayo, Mas Ida yo. Apa Mas Gunjung? Eko. Eko. Teko ro endi? Yep. Sanggar seniman galang sejat. Yep.
Oh. Ya sampe golek ora. Salah bet ora
Beyonce Mas Bujo. Ayo, ayo nek Mas Beyonce. Ayo nek Mas Beyonce. Lupa apa? Kebis lah apa piye? Terminal Madiun Ngawi kenanganku ora bakalan aku ngelalake. Biar aku duwe pacar. Sopo? Anak Eva Sukiman. Wah. Bakal pecel. Ngerti. Yuk, yuk, yuk.
semeku jiwa kawe seneng kawulan pusana nira sutra poco warno lelakan besen oke mati sesuleso ayo kana kana kondur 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 yuk selamat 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 sekokar sare kalah yuk ayo singetang balik etang sekulat balik kulat yo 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 aku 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 ayo yo yo tolong oh yeah sembuh yuk yuk lagi yuk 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 oh, yuk. Hey. Yes. Oh, iya. Yuk, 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 yuk. Yuk. Mohon apa dah? Kowe teko lan
hidup sang pun bapak. Os, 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 os. Goyang lambrak uripe wong bingung, atine nelangsung urip wong sepadha lulu digawe becik dinampa seri aja becane awakku dadi timo atuh. Iya. Kondur, kondur. Mampir aja. Ayo. Ibu RT. Iya. Oh. Sekali lagi yuk. Oh iya. Iya. Yuk, sekali lagi yuk. Yo! Hai. Kodur, kodur. Yuk, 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 lanjutkan. Habiskan. Thank you.
yuk. Oh iya. Di
yuk telu bareng ya Mas yuk. Hey, ayo. Oh iya. Iya iya iya. Selak petak. Oh iya. Yuk yuk yuk. Yo. Oh yeah. Yo. Oh ah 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 oh oh yeah. Yo. Oh, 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 oh.